Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabbihi wa man walah, amma ba'd. Faqala al-musannifu al-imam al-alim al-allamah Muhammad Nawawi al-Jawi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulumihi wa amaddana bimaddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrari fid darin amin. Makalah sing nomor loro. Loro to. Loro ya? Saniyah. Tapi sing telu-telu ya. Iyalah. Oh, wal maqalatus saniyatu. Wal maqalatus saniyatu lan utawi maqala ingkang nomor kalih inggih menika an Abi Bakrin Siddiq saking Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Salasun utawi telu iku latudraku mboten kenging dipun gaduk. Apa iku salah bisalasin kelawan telu. Ai maksude salasu khisolin utawi telu perangai. Apa Mas khisol iki Mas? Bener Mas. Pakerti, Pak. Pakerti ki apa? Perbuatan. Perilaku. Wis gampangan. Oh ngono ya. Utawi tiga perilaku iku latut labu ora den tuntut. Ora den goleki. Ora den apa maksudnya? Maksudnya sing terjemah sing penake. Ora iso dijupuk. Suprih. Lah ngono. Ora iso disuprih jenenge. Apa salah hisolin bisalati asya'a kelawan tiga perkara. Siji al-ghina sugih bil munah kelawan angen-angen. Bikin sugih angen-angen tek gak kena Mas. Soale duduk sugih tok deh Mas. Kabeh. Bojo. Nyapa kok dadak di anu? Iya, bojo ayu. Di mantu sugih. Iya, kabeh. Iya to. Ben anake maaf. Bener, Pak. Hah? Bener. Apa? Kok jenenge nyapo dengan Lho kan ono telu-telu. Lah iya. Sajane kan duduk sugih tok. Lah iya, kan dia yang menyetuskan dulu. Bergantian wong liya sih. Heeh. Disi iya. Jane duduk sugih ta sembarang sing mbok pingini ya gak kena dijopuk nek gur nganggo apa angen-angen. Enak men. Bidhammil mimi kelawan dhamma mim jam umaniyatin. Jamaknya lafat maniyah. Maniyah apa minyah? Minyah wis. Nek maniyah bongko. Iya, minyah. Kono kamu sih Mas. Hah? Nek sampean minyah. Minyah. Minyatin. Ini Mas Bro. Teko apa iki? Mana? Mati ya? Mana? Dajane asal ya duduk mati jane Mas Dari. Muna mana? Muna harapan. Mana ngono? Heeh. Nah, iki. Munyah minyah. Mana munyah minyah. Keinginan atau harapan itu. Mana tok mana Mem non alif. ya jalenek ora. Oh ini mana yamni manyan menjadikan seseorang mana yumanni menjadikan seseorang menginginkan sesuatu. Yang ngono wis munyah atau minyah samaknya muna. Baik. Oh, golek mana rek. Ngene iki wis. Kok iso ya gak iso pancet. Terus. Fala ya. Sulu. Maksudipun Yasi. fala yahsulul ghina bil amani. Fala yahsulu moko mboten kedaden. Mboten hasil apa al ghina kekayaan bil amani kelawan angen-angen. Enak temen. Bal balik iso nek sugih niku bil kismati. Lah, tambah gak iso maneh. Bil kismati kelawan angsal bagian minallahi saking Gusti Allah. Piye Mas Dek? Oleh warisan. Ya. Iso ngono. Pokoke sugih iku pemberian, Mas.
Oh iya. Ngono. Kan gantung ndeloke kondi kan ngono. Nek aku tak bagi loro. Sugih ku ana loro. Sugih ikhtiari karo sugih takdiri. Enak nek bagi ngono kan. Ana sugih sing kenek diusahakno, ana sugih sing wewehan. Ngono ae. Tapi kabeh balekno wewehan kabeh. Korun iku lho sing aku. Oleh ngono akeh kon dirun. Ala ilmin indi. Pinter aku. Alah goling ning. Plak. Lah, kuwi padha karo kambali jane, Pak. Piye? Aku wis ngerti kondisine awakku. Modar rai. Ojo anu berkaman lho kuwi. Ini beda krungu oh iya tiba ya. Iya, Karena iya. maksudnya ki yo Gak iso lah yo dhewe. boleh kita mengetahui kondisi tubuh tapi ya aja kali karo. Heeh. Baik kono tipe luwih gaplek. Gaplek. Nek ngeprank pinter. Jawa lho ke jam 12 bengi no wangi sampai jam 3 diceyar nek kari 12. Bareng meh anu meh putus asa kan jalukan Gusti. Wah, ngono ae nesu. Tak kei. Apa double ngono ngene. Di prank. Aku ngomong ngono yang guyu arek-arek. Apa sing Gusti Allah ngeprank iki? Gak ono Gusti Allah ngeprank iki. Iku masalah takdir, Mas. Wong nek wis dicatet sebagai ahli neraka, mbok ngamalo ahli swarga katetep neraka. Iya. Iku maksudnya apa, Mbak? Berarti percuma no salat-salatnya. Ya gak ngono, Mbak. Iki maksudnya iku pengetahuan Allah, ketetapan Allah gak kena diganggu gugat. Mek kuwi tok jane maksudnya. Masalahnya tur nek iku tenanan koyo ngono, koyo sing awak dhewe pahami. Engko dadine ngeprank no. Kula wis anu Gusti terus jenengan kan berbuat apik. Barang kula berbuat apik bae kula dilebokno neraka. Ngeprank nih. Ye, kene tak prank kowe. Gak mungkin kan ngono. Karena Gusti Allah itu innallaha la yukhliful mi'ad. Mboten kira ingkar janji. Wong merpati aja enggak pernah ingkar janji, masa Allah ingkar janji ngono Mas. Wasyababu nomor kalih syababu anu apa Mas? Enom bil khitabi kelawan apa sampean? Nyemir rambut. Ya, nek iki macar nih. Lah iya. Nek wong wedon dipacari. Nek pacar kan ning kuku, Iki Pak. kuku. Nek iki khitab iki ya nyemir kowe. Kene. Kene saiki bahasane semir. Mbok disemiro pancet to. Wah. Wis ta. Nek nduwuk udel menduwuk apa jenenge? Diakali iki gak iso. Udel menisor iki diakali gak iso. Mbok diombeni krating dengkung piro ae. Wis kadung wis Mateng. wis swidak mendhuwur iki sisane toleh ngene tok. Ora, Pak. Iya. Jane iki panggah, Pak. Pinginan iki ono, Mas. Iki nek panggah cuman boyoke, Pak. Oh ngono ya. Heeh. Boyok karo dengkul iki ngene, gredgeli sa. Heeh. Nek hawa ono, Mas. Tenaga. Hawane enek. Rumah ngedok wis siap kuwi. Kayak kiai kaya. Iya. Heeh. Pak Yai, kula angsal teng inggil. Angsal. Bareng suwe kok ora enak meneng tok. Yai angsal obah-obahan ya. Kasus. Kesane monggo kali dibayangno bareng-bareng. Cendes aku. Ya Allah, mboten gengeng niku gak kenek. Nah itu ya tuwek ae falayah sulum muga mboten kira terjadi asbabu apa. Enom niku wau, sifat enom niku mboten kira hasil bi khidabis sya'ri kelawan nyemir rambut. Bil hana kelawan henna. Ya, pewarna ngono wis yo. Nek henna engko dadine kuwi. Kuwi khana kok khina. Hana. Apa macane bener? Nah, udah gak ruwe to, golek kamus. Mari iki paling ya simai barang-barang iki. Heeh. Nek nding anu iku macane henna. Enak. Henna. Dadine henna pacar ngene ane. Pewarna ngono jane. Hana'a al-hinna pohon pacar, pohon inai nek ngaran. Lek khina berarti pohone. Iya hinna. Lek khana Situk tok, Mas. wite. Ya apa? Woe. Iya, situk tok iki, Mas. Hah? Situk tok kok ono alternatif liyane. Ya wis salah satu alternatif. Berarti yo hinna bil hinna ngono ae.
Kowe akan dari tasre perkara ngene. Iya, Ojo anak liyu piye? wong jeneng kok. Kok angel. Jenenge apa nek ngarane? Lah mulai maneh. Astagfirullahaladzim. Gak canggih kita pe. Pun terus. Wanahwi lan saumpamane hina. Pokoke pewarna lah, ndak iso. Wasihatu lan kesehatan bil adwiyati lho ora masuk. Jadi meraih kesehatan juga ndak bisa bil adwiyati kelawan obat-obatan, ndak iso. Fala tahsulu moko mboten hasil as-sihhatu napa kesehatan binafsil adwiyati kelawan obat tok. Audiyah. Adwiyah ding. Hah? Bil adwiyati dawa. Mau nih? Ya adwiyah. Adwiyah beda Pak. Adwiyati ndi wong. Lagi alif wawu kok terus Keliru, wale. bil audiyah iki yo ngono. Keliru. Adwiyah yang betul. Iki sing bener. Dawa, teko dawa. Nanti iki pulpen. Tiba. Wis iki. Teko dawa mah. Nah iku keliru. Kudu ngaren keliru. Dia lahir roh aku. Nek daun anune al adwa anune jamae. Meh padha ya iku sing gumun Mas. Iya. Dawaun iku obat. Daun iku penyakit. Iku padha. Dal wau alif. Satu akar nek omong. Ya ana nggih. Iya. Lah iku likul lidain dawaun nak ngono to. Tapi bener Pak. Penyakit itu kadang memang ya obat juga. Karena kan racun itu bisa dadi obat. Gara ada ngolah ya kan? Ngolah tubuhnya kan gitu. Obat bisa dadi racun. Bisa saja. Nah, overdosis? Ya bener aja lafate tetep akhire padha ae. Nah, itu rahasianya mungkin di situ. Penyakit pun kadang jadi obat. Obat apa sembarang. Mau obat teko kesembahan, teko kesombongan. Dari apa-apa sing di Ah, nggih niku. dibekukan apa piye iku terus Dilemahkan. Yo, Bakterinya dilemahkan. tujuannya ge nglawan nganu sing Virusnya. Heeh. Nah, bukan ngelawan dari cawan wingi ono dokter dibully, dokter gak terima. Wong dhek tau kerja ning badan nasional jadi percepatan ya apa vaksinasi supaya merata. Takut ada dikomeni ini kalau udah dokter hewan yang ngomong nggak paham vaksin. Dia itu nentang polio ya. Polio itu setelah vaksinasi itu efek vaksinasi itu lebih parah daripada polionya, daripada penyakit polionya. Dia ya itu aku ngerti nih. Jadi bakteri ini dilebokno ya virusnya. Dimasukkan itu supaya dikenali tujuannya. Oleh tubuh, oleh antibodi supaya dikenali. Ketika sudah dikenali, nanti yang aktif ono meneh jenenge mikro apa ngoten jenenge tubuh niku. Lah iku yang melawan. Bekerja sama dengan antibodi yang aktif. Jadi tujuannya nyemprot ke virus corona nang wong niku wingi yang sudah dilemahkan itu tujuannya supaya tubuh kenal. Nek wis kenal engko ono koyo ngono meneh ndak ada masalah, ngoten maksudnya. Baik itu pengenalan itu sengaja atau tidak sengaja. Sing tidak sengaja terpapar. Iku jane gak apa-apa. Memang kudu terpapar ngono. Kok iso gadi ngentekno 600 triliun yo. Mestine kan ben terpapar ae, Mas. Tur rata wong mati corona iku ning rumah sakit. Gak ono wong mati corona ning omah lak ono. Mergo duduk corona tok wis rumah sakit iku sembarang. Ndelok suster wis koyo ngono ya. Teropong-teropong, ndak stres ah. Yo. suster iki asine luwih anu kan, Pak. Luwih napa? Ya maksudnya yo ketika nganu ki Panik niku. koncoku enek kan. Nggih. Kan ketat anane ya. Nggih. Rumah sakit ya. Ketika dhek jogo kan pesan, Pak. Napa? Yo peraturannya gak oleh anu. Metu piye-piye nganu kae. Wah, akhirnya didramatisir sampai dokter saja lo mati. Dan lu terus ngisi Oh iya. Waduh, wong kok rekaman. Ya urusan iku.
dawa engko. Fala tahsulu binafsil adwiyati kelawan obat tok ngono nek aku terjemahke, Mas. Kelawan obat itu sendiri. Nah, gitu maksudnya. Tidak dengan itu sembuhnya, bal balik bisyifa illahi kelawan kasembuhan sing diberikan oleh Allah, penyembuhannya Allah. Mek iku tok alasan sing anu wis rasional bagiku. Liyane gak. Musabibul asbabe soal niku. Cara pertanyaan, apa beras kok mateng? Nah, pertanyaan ini ngono. Piye jawabane? Apa? Beras kok mateng? Nah, kenapa beras itu mateng kalau di rice cooker atau dimasak? Kuwi jenenge sego. Yo, nyapa kok iso mateng? Sebab apa, Hasan? Nek beras sih entah, Pak. Nek sego wis mateng. Lah yo beras itu bisa berubah menjadi nasi itu lho kok bisa? Apa yang menyebabkan? Itu mesti multifaktor jawabannya. Oh, sebab api. Oke, nek sebab api berarti dikai api tok iso mateng. Jawabannya kan mboten. Oh, berarti ono banyune. Oh, berarti ono pancine barang, ono banyu, ono beras, ono panas. Ndak ono wadahe, Bang. Gak iso. Dadi kabeh. Mulane musabibul pisan. ditutup bisa. Jajal gak tutup dolan. Iya beda. Iso meringkil-meringkil ngono. Nah niku. Pon. Wis kok temen Mas. Samono ae wis. Wis. Cukup oke. Ya wis sithik ae wis. Wal maqalatu satu pun wallahu a'lam bissawab bisil Fatihah. Alaihi waladhdallin amin. Enak-enak iki. 3 hal